Pas punika enten kanca HP-ne anyar. Terus kula tangkleti, "Kuwi HP-mu anyar?" "Iya," jawabe. "Terus rega pira?" "Regane 15 juta sampai 16 juta." Terus kula tanglet, Kang. "Terus HP kuwi gawe apa?" "Ya gawe ngubungi kanca lan keluarga." Terus kula tangleti malih, "Kanggo ngubungi pangeran kuwi nggawane apa?" Terus jawab niku beto sarung, peci lan sajadah. "Lah kuwi regane pira?" "Mung atusan." Terus kula mikir, nah ya, nggo ngubungi keluarga, ngubungi kanca-kanca regane jutaan, tapi digawe sarana ngubungi pangeran kok mung atusan. Apa boten isin ya, Kang?